2350 Nyuwun dumateng para alim ulama ingkang agung kula agung pun para sepuh pinisepuh ingkang kagem dipundi. Ingkang wonten Bapak Muhammad Nur Amin saha Ibu Elvia Farida. Nanging lama Bupati boten wonten dumateng berkat dan firman saking keluarga Sandiwara Barengan Semua Kasan Budaya nanging saking Wakah Renteng, Kecamatan Kota, Kabupaten Kudus. Yang rumah saya panjenengan Mas Dewi Widodo. Ugi para lenggah berbagai agung semua putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah ing ketinggalan barjang saged nyawiji mulai bagyo wonten ing adicara tasyakuran walimatul khitan putra saking panjenengan Agung Bupati Mujib Amas Bagus Fadil dan Hasbullah. Ugi sasampunipun pinanganten pinaringan enggal jalan wangsul wonten kaparwa dadosaken putra ingkang soleh kaputri wa kamilan putra iso so. Buat para rawuh begitu ditinggal panjenengan punika Bapak Muhammad Nur Amin Ibu tetapi ada ingkang lucu bagi lukas kerto putra ingkang sawiji nadang sekerto wonten. Jadi saling tadi kula Mas Wasana Rahayu dari para kabucal sedaya sumeton pun dari satu putra ingkang suci punika dalasan kala menapa-menapa pinaringan panjenengan takwa dan Gusti kang Maha Kuwasa. Pun para rawuh Yo sasampunipun panjenengan sami diaturi suka wali suka kaliyan kadang seniman seniwati saking keluarga Sandiwara Barengan Simo Wekasan Budaya. Sampun diwajib kula sakadang sinabulan siji barang pangadeg adicara pangluwakan. Kepareng kula nepangaken kuwarit nomo Raden Bendul. Dening sisihan kula sanggar umum dan rikala semanten Raden Bendul paring asma. Titiari kami semaing keluarga tumuju wonten ing tlatah Brigif Puro Sukoharjo. Boten sanes napi apa ingkang dados kawruh saking panjenengan Abdul Hadi pangadeg adicara pangluwakan. Nanging ing ditiari punika Raden Bendul dereng saged jumeneng wonten papan pahargyan menawi kanthi kaliring para pradonga ingkang sampun semadya papan pahargyan punika jumenengipun Raden Bendul wonten ing kalubaran pahargyan. Arep tak condro brayo wis dikukuti. Arep tak tembangno gamelane ya disuwangi Pak wong. Thank you. Sampun ya, Mas. Ane ngaku ayo macem kok. Ning kene aku ya kok karo mbak kanan wae. Panjang yuswa, Mbak. Sehat walafiat nggih, Mbak nggih. Lumantar putu kasmara nggih, Mbak nggih. Dewa semono nganti saiki dadi bojo, Mbak. Bojo dagelan. Aja Mbak, sing soten. Belum Kula kakak. Ora tak silaki kasunyatan suka parisuka sekawit wis mongso tanet jroning ati. Anjir terus menika. Tak rumahake saka guru, aku yo bohong. Iki kasunyatan ora bakal mudo rasa meneh marang sliramu. Ananging Mergo sliramu wis percaya yen kok tresnaku mung kanggo awakmu. Angge senajan to sok dong Wisujono ananging boten dados menapa wong panjenengan nggih balik kanan kula. Kaya mangkono mergo Sujono wis tak samoni tak lunga. Oke tindak. Kula saka iku Dados Sujono. atur igatiku iki dina kasunyatan aku sekawit babak alas ing tanah Jawa. Anjir. Pikantuk secolo yen awak dhewe kudu madhep adicara panurwata. Kados menawi. Lajeng menapa ingkang panjenengan kersake sakmenika kakak dene? Ora tak selai sapa kang sinampiran jejibrahan kae. Piyayi kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan kawula. Anjir terus menika kakak berdua. Nek sliramu kae ana cecolo uga ana katilke kae awak dhewe kudu laku-laku kaya ngono. Anjir, kula kok malah kelingan yen to panjenengan menika. Dados kaki negeri nglamar laku ngoten pripun? Saderengipun panjenengan ngarujuki lho kula malah sampun. Nah, turun sing matur pamikiran. Anjing. Mergo raden kota raden saja sing uga rumah. Leres. Yang Menika. sinau jadi bahan kalabetan bicara pranataning tanah Jawa dari jejulukan Wilhilani Wilhilani. Sakmenika kula kula sedaya lajeng panjenengan kangkang temu sakmriko dados kaki negeri. Awak dhewe sajak ketok tuwa. Anjing. Ora pekewan duwe napa wigati. Leres menika. Yen ta sakmangkene wonten kadang gesang ingkang badhe nyuwun pitulungan marang panjenengan kaki negeri, tak nggih mboten ngujiwani. Ning ora kaya padatan iki. Wonten napa? Sawet awak dhewe kami jejulukan Wilhilani Wilhilani. Sak rumah apa yang ing sak apa awak dhewe sajak lenjak banter-banter kaya loro. Kaki negeri. Renjak ingkang banter-banter menika sansaya banter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur muga yo mangkur kasunyatan tahu tumuju saking roko awak dhewe sajak sak keluarga. Bakal tak kurku amret orang gati wigati. Sewu gopo mboten ada kesel kanggo tahanan bahagia. Ini kalian punika kula badhe pirsa dhateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah iki? Bapak Muhammad Nur Amin alias Kami saking Bibit Kami leres ya Brajo. Kula pun kaki legeye alias Rendol Kembleng. Jeneng menika nek mboten ngangge alias boleh aneh-aneh. Saestu iki kenale Pak Kamil. Ya luru anu ya nanti ke kono. Nek cukup mekar jenenge. Pripun? Aja buka babagan iku. Jaswadi. Isin aku Ayo wonten. Allah pisan. Nuwun sewu Bapak Muhammad Nur Amin. Panjenengan sak keluarga saking tlatah Jepang. Ibu paling asma sinten? Alfiah Alijana. Boten ada sekasi di kata Mboten ngangge alias, Ibu. Padi Yakdan Nasru Leres. Nuwun sewu Bapak Muhammad Nur Amin. Amin berbana sak keluarga saking tlatah itu saking kelompok kula pribadi. Menjauh dalam telepon Bapak Nur Amin. Sering silaturahmi. Kaping kalih badhe maniki utawi putralipun amarga kagungan sungkawa pun anaking pun seke kaki lebih ani lebih luwat sungkawanipun. Nuwun sewu Bapak Muhammad Nur Amin, Bro Ibu Elvia Erika. Hadirin panjenengan bersilaturahmi kula tampi kanthi asma kekalih. Abah masjid yang yang sangka Jawa nggih. Monggo ingkang kalih iki kalih punika panjenengan tetep adat tanah Jawa. Badhe putra namung sawiji wijil kakung ing tangan adat Jawa pun tangan pun pasrah kula dumateng siang kula dumateng Gusti Kang Kuwasa Putra Putra Kang. Nuwun sewu Bapak Ibu. Amin pun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula saha sisihan kula kami sampun ikhlas lahir bersedekah. Saya setuju. Ikhlas berarti kula kami tidak samangke putra panjenengan kalukas sareng kanthi kabagasan lan kaijabah yang Gusti Kang Kuwasa. Bapak Muhammad Nur Amin Sohibu Elvia Alijana. Panjenengan ampun alit kali ibu tuanya dan keluarga kadyo anak kula piyambak kapur samaya dadosaken putra ingkang suwe apa asma kawula ibu kamu sapa pun ing dinten punika kalukas sedaya sukertonipun dadosaken putra ingkang suci oleh gagasan para kula pinaringan panjang umur lan apa Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Ibu. Sasampunipun panjenengan pasrah putra panjenengan kula saha sisihan kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedar maka sampun kurang apik. Sajak panjenengan gati-gati badhe kondur fungsi dalam sewang-sewang kula tansah dherekaken sugeng kondur rahayu ngiring para. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sakmenika sampun pinaringan momongan. Senajan to menika putra titipan, ananging bakal kula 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 kados anak kula. Wis dadi kasunyatan nugroho saka Gusti iki ora kanyono-nyono. Nek aku nyawang putrane bapa nerane kae, kok aku ngerti kocok kaya aku ndek cilik. Oh, dados panjenengan menika riyin wektu alit nggih kados ngaten Wis iki. cilik ngene iki. Oh, nek romo saja wedi saja isen-isen. Ning ireng sithik aku. Eh, ngoten kula kene. Ngene iki. Tadi ya. Bunga jroning atiku kasunyatan nugroho saka Gusti. Anjing. Rawi lawas awak dhewe duweni wiji iki dina sinadyan senadyan to anak titipan bakal aku yang iki. Anjing. Ning sliramu eling wae. Bapak Nur Amin kae Anjing. Karo ibu sapa? Elvia Farida. Anjing. Ya. Nitipake putrane iki nang Mbak Sukerto. Oh, kula kemutan kan iki. Kula kemutan bilih menika putra ingkang nandhang Sukerta wonten manten lak kados Kaya menawi. mangkono. Anggenipun dipun titipke kali panjenengan kalian kula kabeh diruwat kalian kangge dhewe. Maksudnya, kula saka ibu, aku samarta iki. Siapa yang berarti? Anjing. Yen to nyeterke wujuding janur 7 dina 7 bengi lawase ana ing gedhong pusaka. Coba iki cukup no budhetno mergo kabeh mau sareng-sareng kanggo pangkulan. Anjing, kula badhe mendhet. Janur kuning wonten gedhong pusaka. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kangge? Kenapa dadi panjalukku kasunyatan jalur kuning iki tak senterke 7 dina 7 bengi lawase ana gedhong pusaka. Anjing. Tak paringi aji sambut mergo kabeh syarat-syarat bakal tak kalutne ing janggane anakmu supaya kalis rubida ering sambika. Anjing kangge dhewe. Kangge Niki lho. Sak sampunipun putra panjenengan kalian kula menika dipun kalung karupi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah jembaran. Tambah semenar, tambah baguse. Aduh duh esemane. Sisi. Iki mesem apa watuk? Mami ngono dolan gatel. Iki jane aku karo aku apa piye? Kok mesem tak tenanan iki sing ikhlas. Kowe seneng ora duwe ibu ngono? Seneng ora? Lho aku iki banget bungae lho duweni anak kula lho, anakku lanang kaji. Iki aja biang-guyu. Nek ditakoni kaya bocah liya-liyane ngono. Ibu kaya ngene seneng ada kresek ngono. Seneng ada kresek ngentekno kali. Ini lho. Kula tadi. Yen to iki dina katon cemara pasuryane anakmu mergo kasunyatan nur utawa cahya wis nyawiji ning jiwa ragane anak. Menika meniki janur kuning ingkang sampun dikalungaken menika Mergo jenengan. kabeh wis kae jagat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anjing. Iki dina aku ewang-ewang lan pujo dening Gusti Kang Maha Kuwasa anakku bakal tak tukar sekerto. Anjing kangge legi. Ini. Laki-laki. Yang lokasinya tadi di kiwa aku selalu langsung ke kowe dari bocah kang suci ora di sekolah kok. Jumbuhake kahanan iki dina jiwa ragane kang suci bakal tak paring jimat sifat yang berganti sejudul Joko Jago. Jaka Jago. Joko kaya wujude bocah lanang jiwa raga kene kang suci Jago besok bakal jumangkah ana ing barang kang luhur supaya kabeh panjang karo kang dhuwur. Iki wae kang sabda Gusti Kang Maha Kuwasa. Iku dhuwur mendem jero marang wong tuane saklara uga eling kang ukir jiwa lan raga. Bismillahirrahmanirrahim. Batin Yakdan Nasro. Joko Lagur. Ayo, Kula kok delokne lho, iki sajake kok semeneng kaya ngono iki serius amat sih. Aku iki. Ora apa-apa, mbokmu wis jinak. Aku wis jinak wis suntik antara biasa ora tak nek luar. Itu iki. Aku nyawang anakmu iki ya pendekatan demen. Anjing. Aku cangkir iki ketoke meneng ning kok nek iwake cocok dipakan enak ya entekno sego. Aku wis menang. Kulane iku wong aku iki ya karo awakmu urip wong-wong loro wae. Anjing. Aku siji wong tua lanang bakal budal tetap di pangkuan jiwa kanggo kebutuhan keluarga. Sira tak tinggal sawetara paling Joko Jago. Ini lagi ya. Panjenengan badhe tindak Bupati Rezeki untuk Kutaraja. Wis sak mestine. Menapa panjenengan menika tegel niraraken kula kaliyan si Joko Jagur piyambak. Mbok menawi panjenengan badhe tindak. Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatan Joko Jagur. Sungguh jenenge ati wis dadi kasunyatan senadyan to anakmu tak lukas tekone. Mergo awak dhewe durung pinter gulung babagan anak. Leres. Ing laku-laku kahanan ora teges aku njaluk pitulungan marang tangga teparo. Awit iki dina mangerti yen to Joko Jagur duweni kadang tuwa papat cacah kang ora wujud. Bakal tak wujudake ngarepan kanggo kanca ruang sira uga jaga keselamatan kang angel. Anjing kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Zubia Amalah Allah. Bermainlah! Zubia Amalah Allah lagi bermain. Yen tos kau badan alu tak teko dari badan kasar berkuih di tengah bulan untuk sabulan kuwi kabeh takon Joko kadang lanang Joko Jagur uga dadi kanca ing ngriya kesaguhan dan satu Joko Jongan rumah sakit dari itu ini lebih atau yang ada tuh pati pangko sulaku kebuan pulang Anjing satu kabeh. tinggal aku meling marang sirah yen tos waya-waya ono berboyo bisa dengar pengawak diri sirahmu ora bisa mengkasi. Anjing. Nek lemah kabeh tundang aja. Rasa jroning ati mesti bali wuju sak neraka. Wis tak penjara. Sewang-sewangan antum selamat ini lagi. Atas atas tak ya. Sylvia, kamara arwah malang bengi. Ketinggal sawetara ning gede pembungkuran karpet ning gede kiyo, nyepak-nyepaki ungguh rampen anggone saling si Joko Jlago. Ananging saiki ya wis titiwangine si Joko Jlago lemak uga wis tak nyepaki ning gede pembungkuran. Coba undang sedulur wong kae. Apa ya? Ngeten lho Nini. Piye to, Le? Kula niku ajeng matur. Matur apa? Ananging kula ajeng matur menika rumangsa ajrih niki. Lah kok rumangsa wedi iki tak kira yen kamu wedi matur. Mestine ana luputmu kuwi Mutmainah. Sing kawit kula lak dibojekan sak awis dolan karo si Joko Jlagur. Lah ya pancen kudu mangkono. Kula sakabeh menika rumangsa saya ngantos saklepan. Bareng kula tangi kula toleh kadang-kadang kula menika ngurcok nggih. Apa Sofia Amara Alwa Mutmainah? Nggih. Kowe Kene lantas kok. Nanti papan ditulis itu kok jago. Aku kudu jawab sing kepiye, Mutmainah? Nggih, pangapunten, kula lupa ternyata biaya. Ananging Mutmainah. Pripun? Janjane kepengin sakjroning atiku iki. Mari kita marang mertua Mas Kuciwa. Kowe mlenjani janji nalika semana marang Kanjeng. Ananging yen tak pikir-pikir aku kelingan marang pawelinge Kaki Legaya kala semono. Pripun? Kaki Legaya. Maring pawelinge tak ana bebaya. Aku nglawan sedulur papat ora bisa mutasi. Nggih. Aku kudu nimbali asmane Kaki Legaya kanthi gejrot lemah kaping telu. Monggo. Tak kira. Yo kedadian sing kaya ngene iki sing dikarepno Kaki Legaya. Nggih. Aku kelingan mesti Kaki Legaya iki wis duwe pangrasa yen bakal ana bebaya ning ngene papan panggonan ini. Mula sedulur papan. Ewang-ewang ana ning Legaya kidung. Muga-muga kahanan iki enggal-enggal karangan lan Joko Jagur enggal ketemu Kaki Legaya. Kaki Legaya, kondoro Kaki Legaya. Kasinyatan aku budal kemati pampojo kebuatan keluarga kae. Durung entuk pakaryan kang gumantung ing yo diri iki dina sumedal cemelang jroning atiku nyawang tebet lingan sakjroning rompok awak dhewe. Nganggo seneng kanggo bali tuju sakjroning rompok mangerteni kahanan padha ora tumata kadangku papat cacahe padha sedih sakjroning ati iki. Sliramu tawang tangis kaya iki. Sinten? Sakderenge matur nuwun aku lu kula rumaos yen kula mriku lepat. Kula bloko supados kahanan mriki enggal-enggal wonten terangipun. Antene ora hati aku. Joko Jagur aneh. Joko Jagur ya. Dengan apa tipe rumiyin Kaki Legaya. Sampai kemauan. Luwih saenipun panjenengan enggal-enggal kepati goleki wonten pundi papan dunung siji Joko Jagur mumpung Ora dereng tegese iki aku ora duka marang sliramu ning aku mlegono yen tos kawit mati-mati marang sliramu kabeh kasunyatan ora kedadian kaya mati. Yen kaya mangko apa kang dadi aturmu iki dina bener. Munggah ing sanggar pamujan yen iki dina aku bakal budidaya bali wis Joko Jagur. Wis tak akan jauh. Mugi-mugi si Joko Jagur enggal-enggal kepati Kaki Legaya. Supiya omong-omong kuwi metuai. Yen to kasunyatan ora tak ambali apa kang dadi kedagan sakjroning rokok ning iki dina tambah abot sakjroning pundakku mergo baline Joko Jagur ana ing pengarepanku ora kali omong kowe kabeh kudu bali aku. Apara jeneng Mutmainah kang duweni aji bondo pamro lan panglima. Iki dina dadi cucuking laku supaya bisa bali ning kadang ana wis kawin. Yen kaya mangkono iki dina ora usah kesuwen kanthi bali laku enggal budal ya. Ora nganti gantalan dina minggu to candra ning kasunyatan iki dina sakedheping nitra bali pengarepanku gawa kewan gedhe sing kaya mangkene. Nggih. Apa wis kawit sing tak ya kudu bali pengarepanku ora kali omong kadang. Nggih. Omongan dadi Terus nyuwun kagem saudara Nidra kadang kula Joko Jagur Kaki Legaya. Jadi jeneng main amanat yen to iwan pengarepanku iki kudu kadang. Leres. Sangat malam mati yen to dadi kasunyatan kaya mangko. Iki dina biar sawit acipto dadi badan kasar iki kabeh bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo ketua maring ladamu ana sak duwe kabar iki wan gedhe. Kula saka iki biar mancing jiwa lan ragane Joko Jagur. Sabdo tijo laksana cari wong arang katon dulu mau bridal malam lebat yono pusat kosong tengah margo jatuh tengah kamar. Dewan negeri sing ngarepan iki dina bisa tata jalma sapa kang dandasa nama. Wong gede Iya, ampuh marang aku. Tanah pulau Jawa iki ora ana loro. Ora telu. Ya mung sawiji aku. Sing dina darani Sri Bathara Kala Blaksita. Ya Raden Debong Kamiga sing dadi arahku. Balik saka kidul. Saka endi? Papan panggonane? Jeneng Sri Bathara Kala Blaksita kebayang marteni sapa kang kaya wani ngadeg karepan. Ora kaliyan sepone tanah pulau Jawa kang angkat lokara. Welah kalah. Miras pantes bener. Kowe bisa bareng karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marangmu. Nalika sejarah tanah Pulau Jawa, jatang pangae Sri Bathara Kala Blaksita. Adil bae ane yo iki sawise aku metu ing dina bibit ana pawon ing jeneng Bapak Muhammad Nur Amin dalah Ibu Elvia Faridana Bapak Muhammad Nur Amin angguene putra siji cacahe Fadil Yadar Nasrullah Angkosana kadang sedulur sing dina daran bocah otak atik ane yo iki sawise kathah kelomok ora gawe tetep ayo sajroning mukarba malah kapara gawe sengsara sajroning mukarba rasane panas panas parah kowe wis pawekane. Kala Blaksita. Lagi kertas sak kelompok ora kali omong pokal gawemu anggonmu netepi jatang pangan sing bapak dan kanan dan Kerto. Yen to iki dina mangerteni bapak rangkai duweni anak nandang Kerto kang akeh. Ora bakal tak ambali lan ora bakal tak wedane mergo iki dina wis dadi kasunyatane ilmu buwan ida. Bocah kang nandang Kerto kang akeh. Ning iki dina kasunyatan pengen pitakon apa kang dadi pegawe sak jroning wadukku ana kedadean kanggo waduk. Malah Sri Bathara Kala Blaksita. Yen to iki dina kasunyatan apa lawan nalika babatasan tanah Jawa. Yen to Sri Bathara Kala Blaksita mbok-mbok kang dadi jatah pangan sing bapak dami kanan dan sedekah angin yen to ora karuan sekawan. Tambah samane yen to ora karuan sekawan. Amung iki dina Sri Bathara Kala Blaksita wis mangerteni bocah kae iki nalukan jalur kuning-kuning jangkali apa bakal ngaji sangut kali jabat dari Gusti Kang Maha Kuwasa uga wis kalukan sirepane dadi bocah kang suci ora di sekolah pokok. Dek goblok nek mongso ora tau ngatur sak ning waktuku kasunatan gawe sengsarane sak lupa. Sri Bathara Kala Blaksita pengen mangerteni kanan kang kaya mantu tak jaluk kanthi apes. Ora esuk ora sore iki dina aku bali. Joko dapur kos kawitan kok gedek sawiji yen to iki dina Sri Bathara Kala Blaksita iki wae bakal tak sebar. Adil Ora bareng sugih kendel bondo anu kowe wani njaluk putramu suwe wo arep wis tak jodoh. Apa tane ora iki dina Sri Bathara Kala Blaksita jaluki babon jaluki tetap pusat gandine putramu apa saku kali Ayo nek sinau kabeh bakal mulungake anak ora sak ning kabeh. Tinimbang ngono utahe ludira ing papan ing tambal kabeh sing dewa kami jaya dadi Sri Bathara Kala Blaksita keturunan bocah cemani kaya sakembaran ing dudu sakale manungsa. Sandine ana ing tanah Jawa Melayu ayo ning bawon lalu kita saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang Teges urip manfaat kita Gusti Kang Maha Kuwasa. Kuwi kelawan aku mungkin kenawan dunya. Syarat sarana bali Joko Janur yen to ing dunya iki ana kawujudan dhewe bakal tak pinantari ngrasa tak putra Sri Bathara Kala Blaksita. Mas Bicis Raja Brana Busana kang waking gendhan bakal tak tepake raja turun ing kapuran. Adil Ora bareng ora apa-apa lan lan wis sak mestine. aku ora jelas Bicis Raja Brana. Omone lintang kawan rembulan liur Sing jangan maksud utara usaha sing paling benar liur lanjut. Rehne aku delok gandeng putramu raga kekandilan nyawa sing kepadilan sapa minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepadilan sapa sing nganggo sarwa sena kang arep pitik putih siji cacahe kuwi sing kapisan, sing kaloro beras sak liter sak bumbune, sing katelu murid putih sak gedhe sak pengawe ora iso ora sore yen kaget dhewe sago mujudi panjenengane Sri Bathara Kala putramu bakal telukarake Kanjeng Rudra keluargane panjalan pitik seta wujudi jiwa raga kang suci awit gandine jatang pangan dadi sak limadu. Beras kita hanya jiwa lan ragam yen to mori putih sak gawe kanggo bentemu yen to wayah-wayah ngadep marang kawasa. Kasunyatan kawujudan ing dunya iki aturi sepuhane kang aku Jawa kala geni tinggal utama anakku sak bukan. Kaget yen mangkono panjenengan ora usah kesuwen. Sakit putramu sudah boleh wo arep aku. Kumbro sak angka amano. Ora amani kandha. Tinggal temurun sepesan garwa hujan. Laki-laki ya. Jadi tak tentu wiridan apa mangan. Buka puasa. Kasunyatan aku bali lawan anakmu. Mergo kabeh wis kae jabatan Gusti Kang Maha Kuwasa, alukareng anakmu ora batas. Umama setyane iki Bathara Kala gelap saestu. Ing kasunyatan bali kaya wingi tanpa kerek dening Sang Gusti. Matur suwun sanget Gusti kang akan jaga. Kula sanget tak menika Joko Dragor sampun balik wonten panjenengan kaliyan kula manut. Kula sapa iku aku melimparan sliramu kedadian iki mung kagungan dening awak irai. Aja nganti wong tuane saklara mangkat. Kula boten bakal buka pati menika kaki kene. Ini legene. Kaki kene. Tak sawang bunga jroning atimu ning aku ora kepenak anggonku tansah ngrungokake berjaga tergang terkait. Saya bakal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangling Bapak Muhammad Nur Amin. Iya saya eling ae. Ya aku kaget. Lah aku iki biasane nek sore ngono pamane iku luban ngono ya macem. Lah kowe iki dadatan aku dipadakno wedhus pokoke. Panjenengan betul kata jajan pribadi kula. Nuwun sewu dalam pangatur Bapak Muhammad Nur Amin setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah kawi tetep pisan. Wonten kaki ledhek lan ini ledhek amargi sampun ngluwih putranipun. Dados menika sedaya sedekah panjenengan Bapak Nur Amin saha Ibu. Terus Elvia iki putra kula sosial kula. Sekawit wonten tetembungan tetebusan punika sejatine tanah Jawa ora karepe ndongane dititeno ditebus boten Pak nggih. Menika kedadean ning tetebusan mengkuwati netepi antepipun kalbu panjenengan Bapak Muhammad Nur Amin saha Ibu Elvia Faridana anggenipun sampun tukar sekerta putranipun tinambalan kanthi kang ikhlas dipun sedekah. Ngaten nggih. Pun sewu sampun ikhlas saya ikhlas ikhlas. Nah, ikhlas baik tapi ini tidak akan berkah dari kondisi panjenengan sak keluarga. Syukur kayak tambah. Adik kula tampi cita. Kabar suwun ya. Nyuwun sewu Bapak dan Ibu, sasampunipun pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula, panjenengan ganti-ganti badhe ngajak mundur putra panjenengan. Jajane wonten wigati kula napa? Ini Islam, ini tanada. Berdasarkan ketemu puji sama dengan arti dan dari pun kita rumah kami lancar khusus kali itu video ini sapi kolo kinangan kadangan langsung hal terdapat dewa. Musim gopo ini dua banding kita sebelum saya berlaku pada saat. Kulo suwun Bapak Ibu. Jangan betul sama pandang dari sangat pun bakal utawi kasur anggenipun putra panjenengan sare biasanipun. Selamipun sepasal kinten kalih gangsal kinten. Sabadan gangsal kinten, jangan punika panjenengan larung utawi ucawa mekaten ingkang wonten kula miliki supados sirep adem ayem tentrem sakeluarga panjenengan. Tapi tak lunga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ora wujudin janur, nanging aku golek sengalane anakku kontang ante. Kanthi jagat Gusti Kang Kuwasa, wilujeng slamet kados budidaya ing sami. Pun Fatihah kaping 3. Kawula saya saged menurut dadosaken putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula, kula paring jeneng juru inggih menika Joko Jati. Jati Sarasarana, kula niku patut nimbali putra kados Tuhan Joko Jati. Kemarin kula doa biar anakku Fadil yang dan semua Joko Jagur. Aku Fadil dan Nasrullah Joko Jagur. Alhamdulillah sampun dados wigati panjenengan. Semoga dinsyaallah bervokasi lagi barokah Fatihah sedaya keluarga panjenengan tansah pinaringan keberkahan karomatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajar bil barokati Fatihah. Putra panjenengan kula pasrahkan teman-teman. Nyuwun pangestu Bapak, Ibu dan Bapak daya kasar besar. Kurang perhatian kula tansah sedherekaken kula panjenengan Bapak dan Ibu sekitar soal-soal rahayu dari mikro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih awak dhewe bebrayan tanah Jawa ada budaya kuwi dengan samudono. Walau unen-unen yen wong Jawa aja lali Jawane. Yen ora awak dhewe wajib gemborake utawa ngandalake marang wong keparo ana ing tlatah bumi iki. Yen to Bapak Nur Amin LT Abalika kae wis lukas sudah tau ora. Kaporo sakuwarga wis duwe meneng-menengake pikir sekapan bisa ora sekalan anak iki wis kasembadan. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake maringi jeneng nikahake uga umat sekalan iku dadi kewajibane wong tuwa. Sang sanggup yen to Bapak ora bisa ibu Elvia Farida Kai ora lali marang tuwa papat cacah kapur para nabi para rasul para wali kota kang penyatakan Jawa khusus kan dan banyak sopi wilayah orang ing kota Sidoarjo uripe kene lumeber ahli ukur jalanan estri. Wonten badhe ngalang-alang apa dereng Yen to Bapak ora bisa ibu Elvia Farida Kai wiwit awal wiwit hajat lan akhire tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kali sing ering sambicara sak badane luwih kali-kali lalu ora jembarake rezeki sasmitane godhong luweh angan teges luweh luweh teges. Lan juga dicoba pangkuatan ukangane kira sambicara Gusti Kang Maha Kuwasa. Spesial para kali tawas ta'ala para nabi para rasul para wali wa tanah kamu binatang juga khusus nanti dan sami di wilayah wonten ing tlatah Gusti. Bumi digunakan dari para pangeran kakung semua mana putri pinampi ing menika provinsi malam Jumat Pon. Nanti diwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar luar sarung Allah. Yang boleh mampu Roko adilan yawa kepanjenengan semua wujude seto mudra sabda alam minangkari. Iya. Thank you.